sembah nuwun mugi-mugi kanthi lumantar lagon pepeling sedaya pinaringan eling tansah semanding dumateng kewajibanipun anggenipun ngrasuk agambi tansah pinayungna langgeng wanggenipun ngibadah dumateng Gusti Kang Agarya jagat mugi-mugi tansah semanding kaliyan Kanjeng Nabi wonten ing swarga Allahumma amin. Niki wau saking Nawala nyuwun panggodaning katresnan salah setunggal buwin kula wau Ibu mriku panggodaning katresnan nyuwun kalian dipun bawane. Bawane napa biasane? Ngangge full kerawitan napa ngangge elektron Bu? Oh duet. Sapa ya? Niki mau saking sinten to panggodaning katresnan? Nggih menika lagu menika duet. Oh nggih. Wonten Pak Wito ugi Pak Asmara Santo. Oh, monggo Begawan Asmara Santo dipun inggahaken ngoten. Aduh. Halo? Nggih. Ugi kala wau wonten Rara Jonggrang napa pundi riyen Bu? Nek Rara Jonggrang kula suwun Bapak Jagabaya genengan. Ha. Napa niku riyen? Setuju? Tasih Slendro. Monggo Bapak Jogja minggah wonten pamanggungan semangga. Monggo Rama monggo. Piantune tindak saswana Rama. Bapak Jogja Boyo pilih ramu. Kok ganti-ganti Oh. Pundi? Pak Darmanto. Oh. Cek, Pak Jokowi ning ndi? Oh, mboten enten. Gantos, Pak Jokowi mboten enten Bapak Suprapto. Hah? Oh, Pak Pendal. Oh, Pak Edi Pendal monggo. Ning ngoten. Monggo, Pak Pendal. Minggah sasono Kang Mas. Nggih, monggo tindak mriki Pak Edi Pendal. Jograng, sapa sing teko kae Jograng? Menika wonten Bandung to. Oh, alah, tumenggung wilwa TikTok iki, Mas. Alhamdulillah. Pak Edi. Oh, alah sing nyuwun mau Pak Edi. Kok Pak Edi pentol apa bakal pentol? Boten. Oh, sugeng dalu Pak Edi. Amin alhamdulillah sugeng dalu Mas Cangik. Kok Mas Cangik lho? Mak. Nggih. Kados pundi? Niki Rara Jonggrang. Oh dipun kanteni kali Deumi. Lah nggih duwet. Ampun cemburu nggih Mas. Kak. Engko tak wae. Kok buri. Aku bar kowe kok omah arep turu murep aku. Nyawang Naira. Kok ngoten to Mas? Nggih juat kalian Kang Budi dipun oglek nggih. Menika Rara Jonggrang spesial. Monggo. Monggo dipun ladosi monggo Cos, monggo.